8 ping 9. Ya Allah enake kok berarti gak tau ngrasakno badangan yo. Gak tahu mbak badangan. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangan? Jo meneh badang badeg bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih mbak? Lah gua mu gak tahu digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musok wis gak iso ngadeg. Aja meneh ngadeg to Sri, wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul iso mendelep ngono. Wis to mbak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to ndeng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku ya apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae mbak kok repot. Wedi kesetrum aku, nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Nyilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene gawe liges cek resik pisan sak nyawa-nyawamu.